bulan Sya'ban niki diwastani bulan sholawat. Nyapa kok diwastani bulan sholawat? Amargi bulan Sya'ban niki ayatipun Allah tentang sholawat niku diandhapaken dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ayatnya napa? Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu. Niku mandhap wonten ing wulan Sya'ban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Hadratal kiram, Romo Ki Haji Ahmad Badrus Sholih, pengasuh pesantren Al-Huda Munggah Ploso Nganjuk, Bapak Haji Andi sekeluarga, Sohibul Bait, para bapak, para pilenggah sedaya ingkang dipun mulyakaken dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng kalau derekne muji syukur dhateng Allah kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Muga nikmat sing diparingaken Allah, terutami nikmat sehat lahir batin, muga saged langgeng ngantos minjang wonten ing yaumal qiyamah. Monggo sholawat salam kita aturaken dhateng panjenenganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga minjang wonten ing yaumal akhir kita sedaya pikantuk syafaatipun. Para bapak, para pilenggah ingkang minulya, niki napa ingkang kados kula aturaken winginane, insyaallah selama bulan Sya'ban kalau badhe sekedhik maringi mukadimah tentang bulan Sya'ban. Dhateng mriki monggo kita nglajengaken ngaji tentang bulan Sya'ban amargi niki ceritane tentang neraka. Dadi kula mboten patres, mboten ora oleh dawa-dawa cerita tentang neraka. Niki kula cerita tentang bulan Sya'ban kemawon. Bismillahirrahmanirrahim. Bulan Sya'ban niki bulan sing alladzi yaghfalun nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Bulan Sya'ban niki bulan sing kathah tiyang lalekne, kathah wong sing lali karo bulan Sya'ban. Sehingga bulan Sya'ban niki bulan sing manggok nang antarane bulan mulya, yaiku bulan Rajab kalian bulan Ramadan. Rata-rata piyantun niku sing sering kali ngopeni Rejepe, ngopeni Ramadhane tapi lali karo Sya'bane. Padahal antara Rajab, Sya'ban kali Ramadan niki ketiga-tiganya bulan sing dimulyakne karo Allah Subhanahu wa taala. Sampai Kanjeng Nabi niku dawuh alladzi syahru yaghfalun nas. Niki bulan dimana kathah tiyang niku lali. Bulan niki bulan sing manggok nang antara Rajab kalian bulan Ramadan. Padahal bulan Rajab niki bulan sing istimewa, tapi kathah wong sing lali karo bulan Sya'ban. Pas Rejepan wong rata-rata padha slametan nyapa mauludan Rejepan. Akhire musala-musala, masjid-masjid niku kaya-kaya kebak nyapa Rejepan. Nggo Ramadan nggih ngoten. Ramadan nggih ngoten, rame masjid nanti nang masjid poso, nanti nang masjid tarawih, nyampo nang masjid darusan, sebab nyampo bulan Ramadan. Tapi kathah tiyang niku lali karo bulan Sya'ban. Nyampo sing dilakoni wonten ing wulan Ramadan karo wulan Rajab tidak dilakukan pada bulan Sya'ban, sehingga kathah tiyang niku lali nglalekne bulan Sya'ban. Padahal bulan Sya'ban niki juga bulan sing diistimewakne karo Allah Subhanahu wa taala. Bulan Rajab duwe keistimewaan donga diijabah karo Allah. Bulan Ramadan nggih ngoten donga diijabah karo Allah. Bulan Sya'ban nggih ngoten. Bulan di mana
donga-dungane manungsa ya gampang diijabah karo Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sampai Kanjeng Nabi niki dawuh bulan sing dilalekne wong niku bulan Sya'ban. Lan kula panjenengan pun sampai lali. Pun sampai lali karo sing jenenge bulan Sya'ban. Engko nek maca Quran ngenteni Ramadan. Engko nek awake dhewe darusan ngenteni Ramadan. Tapi pas bulan Sya'ban kula panjenengan mboten nate semangat untuk beribadah datang ngersane pun Allah Subhanahu wa taala. Maka datang mriki nggo kita sareng-sareng aja nyepelekne, aja nglirwakne karo sing jenenge bulan Sya'ban, bulan sing dimulyakne Allah, di mana bulan Sya'ban niki bulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga yo diramene panggah masjide, panggah diramene musolane, panggah diramene napa niku jamaah, panggah diramene majelis taklime. Nggih napa nggih memperingati bulan Sya'ban. Mulane niate dalu niki sampai entek bulan Sya'ban niku niate yaitu memperingati bulan Sya'ban. Para bapak ketika kula panjenengan pirsa, ternyata bulan Sya'ban niku bulan sing istimewa. Salah satu keistimewaane bulan Sya'ban yaitu bulan Sya'ban dinamakan juga bulan sholawat. Lan jenengan kudu pirsa, bulan Sya'ban niki diwastani bulan sholawat. Nyapa kok diwastani bulan sholawat? Amargi bulan Sya'ban niki ayatipun Allah tentang sholawat niku diandhapaken dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ayate napa? Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu. Niku mandhap wonten ing wulan Sya'ban. Tentang sholawat niku dindhepne karo Gusti Allah wonten ing salabeti bulan Sya'ban sak temene Gusti Allah lan sak temene malaikate Allah niku padha maca sholawat dhateng Kanjeng Nabi. He wong sing padha iman, awakmu sregepa nek mu maca sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Dadi awake dhewe cara ditakoki bulan sing napa niku Sya'ban niki sing dilakoni sing paling akeh napa sholawate. Sing paling akeh jenengan lakukan sholawate, digetne maca sholawat. Sebab napa? Niki hari ulang tahun sholawat. Nek Rejab hari ulang tahun sholat, nek Sya'ban niki hari ulang tahun sholawat niki bulan Sya'ban niki. Mengke Ramadan hari ulang tahun Al-Qur'anul Karim. Sebab Ramadan diturunkannya Al-Qur'an dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mulai wis ngerti, oh ternyata Rejab niki bulan hari ulang tahun sholat, Sya'ban niki hari ulang tahunnya sholawat, dan mengke Ramadan hari ulang tahunnya Al-Qur'an. Sehingga kalau panjenengan bulan Sya'ban niki ngamal sing kudu dikeh-kehne yaiku anggen kita maca sholawat datang Kanjeng Nabi. Sholawate mboten sah kathah-kathah. Pokoknya sholawat Jibril niku pun mandi-mandine sholawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Niku sholawat sing paling mandi, sholawat sing paling hebat. Sebab napa? Niku sholawat sing diurukake, sing diulangake malaikat Jibril datang panjenenganipun Nabi Adam alaihi salam minangka dadi mas kawene Adam ketika ngrabi Siti Hawa. Ngoten lho, Pak. Dadi nyapa kok diwastani sholawat Jibril sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, itu karena Nabi Adam ketika ngrabi Siti Hawa takok, "Mas kawene sampean apa, Mas? Mahari sampean apa Mas Adam ngrabi aku? Lah jalukmu apa? Jalukmu apa Hawa? Aku ya njalukku sholawat." Malaikat Jibril bingung, Kanjeng Nabi Adam bingung sholawat. Akhirnya matur datang malaikat Jibril, sholawat sing dimaksud yaiku sholawat sing diulangke malaikat Jibril datang Nabi Adam sing jenenge sallallahu ala Muhammad. Sehingga Adam ngrabi Hawa
niki sholawate inggih punika sallallahu ala Muhammad. Sampai saniki cara wong nikah niku mas kawine ora kudu dhuwit, mas kawine ora kudu mas kawine ora kudu sajadah. Mas kawine gawe mas kawin maca sholawat nggih saged. Dengan mas kawin membaca sholawat 3 kali ngoten mboten napa-napa. Sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu selesai. Wis kena digawe bayar mas kawin. Niki dadi sholawat sing hebat. Sholawat yang pertama kali yang diucapkan oleh Jibril datang Nabi Adam sing diulangake dadi mas kawine Adam datang Siti Hawa niku sholawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Ayate pun dipun turunaken Allah datang Kanjeng Nabi niku tepat pada bulan Sya'ban, yaiku unine innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Pun awake dhewe wis ngerti. Oh bana nek pas tahlilan innallaha malaikatuh niku berarti ayat yang diturunkan pada bulan Sya'ban. Saking ayate diturunkan bulan Sya'ban sehingga niku berpengaruh wonten ing tengah-tengah kula panjenengan. Akhirnya pas bulan Sya'ban kathah wong sing slametan, kathah wong sing tahlilan. Salah satu bacaan tahlil gini ku innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Oh ngapunten, sok minggu kabeh kudu teko, sok minggu ngarep. Insyaallah mengke teng nggone Pak Baitul Mahfud, nggone Pak Nyoto. Niki selamatane Pak Fadil. Jadi Pak Nyoto niku sok Senin, minggu malam Senin niku ngawontenaken selamatan. Lah sing diundang gak sapa-sapa awake dhewe tok. Dan kanggo-tanggane teparu. Tapi awake dhewe diprioritaske sehingga sok malam Senin kabeh teko. Kabeh teko selamatan dateng ngene Pak Nyoto. Nyampun niate ngirim donga dateng para leluhure Pak Nyoto. Niki kula wangsuli sehingga dateng Sya'ban niki kathah tiyang sing selamatan. Selamatan. Wong awake dhewe muni Sya'ban ngoten nggih, wong Jawa jek bingung, Sya'ban iki bulan apa to? Wong Jawa genahe bulan Ruwah, ngono. Ora Sya'ban tapi bulan Ruwah. Nyapa kok diarani Ruwah? Sebab wong Jawa ora iso muni Sya'ban, munine Ruwah sebab wong Jawa senengane ketika kirim donga niku dipepet nih wulan Ramadan yaiku persise wulan Sya'ban. Lah ruwah niku teko-teko sangka kata arwah. Ruwah sangka kata arwah, arwah sangka kata roh, ngoten lho Pak. Roh niku mufrad, arwah niku jamak. Wong Jawa munine ruwah, ora muni arwah. Akhire roh, arwah, wong Jawa ruwah dimaknani ben Sya'ban kabeh padha kirim donga. Nyapa kok kudu kirim donga? Sebab awake dhewe arep dadi wong sing seneng, arep diseneng-senengke Allah, yaiku dicethukke wonten ing wulan suci Ramadan. Seneng-senenge wong ketika cethuk iso ketemu karo bulan suci Ramadan. Lah awake dhewe ora gelem seneng dhewe, mboten purun seneng dhewe, akhire senenge ngejak kancane. Sinten para leluhur-leluhur ingkang sampun sedo niku ya diseneng-senengke. Lah wong sing wis mati senenge niku mboten dipahi napa-napa tapi dikai donga, wacan-wacan tahlil, wacan-wacan tasbihan sak pinunggalane. Dadi awake dhewe seneng, para leluhur kula panjenengan sedaya ya melok seneng sebab kula panjenengan padha kirim donga. Akhire berkate dikai apem. Nah, berkata tiga apem maknane afuwun, apem afuwun maknane pengapura. Nang kono dikai napa niku kacang sing jumlahe 3. Berkane kacang sing jumlahe 3 niku minangka ngamal 3 sing ora iso pedhot ketika wong niku sampun sedo. Idza mata benu Adam nika sak teruse. Para bapak salajengipun kangge kula panjenengan sedaya pumpung jek waktune kathah. Nggo disolawati sing akeh, solawate sing kathah. Niki awake dhewe wis dibantu ben malam Senin solawatan karo Pak Dul, Makhalul Qiyam.
niku pun luar biasa. Umpama gak malam Senenan kira-kira awake dhewe ya selawatan ya orang kading. Maca selawat ya pas nang jerone salat tok, sak jabane salat ora tau maca selawat. Lah niki lho, Pak. Mulane wulan Sya'ban niki siji kula wangsuli wulan sing banyak dilupakan oleh manusia sebab menungso padha sibuk ngopeni bulan Rejab, wong sibuk ngopeni bulan Ramadan tapi tidak sibuk ngopeni bulan Sya'ban. Padahal nang bulan Sya'ban niku bulan sing mulya. Mulyane Sya'ban sebab ene nisfu Sya'ban. Lah awake dhewe ya kudu salah satu mulyane bulan Sya'ban di mana niku bulane Kanjeng Nabi sehingga ayat tentang sholawat Nabi niku diturunkan pada bulan Sya'ban. Oh nek ngono sholawate dikehne Pak. Nggih, sholawate mboten sah. Manyak sholawat liya-liya sallallahu alaihi Muhammad sallallahu pun niku sing sakakeh-akeh sak kuat-kuate sak ndi nggone niku diwaca sing jenenge sholawat datang Kanjeng Nabi. Jenenge niku sholawat Jibril. Nyapa kok dadi sholawat Jibril sebab niku sholawat sing diulangke datang Nabi Adam sing dadi mas kawene ketika Adam ngrabi datang Siti Hawa. Niki ngaji Pak, nek cerita-cerita ngeten niki malih awake dhewe ngerti ngono to jluntrung iya, jluntrunge ngoten niku. Nyapa kok kirim donga sebab awake dhewe arep disenenge Allah, ketemu bulan Ramadan, lah awake dhewe mboten purun seneng dhewe. Mboten purun seneng dhewe, akhire awake dhewe melok nyeneng-nyenenge wong sing wis ge enek, akhire kirim donga, sebab kirim donga malah diarani ruwah, padahal niku arwah sangka mufrad roh dadi arwah dadi ruwah. Ngoten. Niki terkait dengan bulan Sya'ban. Cek kathah Pak niku bulan Sya'ban niku cek kathah. Dadi manfaate insyaallah kula cuplik mengke masih ada nggone Pak Nyoto mengke tahlilan mboten kula cuplik sebab niku mengke enten tahlilan kedhi. Jadi sebab nek tahlilan kedhi mengke teng mriku yasinan, mengke Pak Cip mimpin tahlil napa sinten sing pat candhake niku tahlilan singkat. Mengke ngaji, kedap terus mahal qiyam terus salat isya. Insyaallah mengke Pak Nyoto mboten kula cuplik, kula tak nyuplik kedik mawon tentang ngaji niki mawon. Lah mengke badhe niku tenggone Perumnas Candirejo insyaallah nek mboten klentu, teng Perumnas Candirejo teng Pak Zainal niku lan sak terakhir mengke datang kaji kok pas niku mancik badhe niku pun mancing bulan suci Ramadan pun. Muga-muga awake dhewe niki 3 bulan niki Rejab, Sya'ban, Ramadan tetep istiqomah ibadah sampai kula panjenengan sedaya dadi wong sing bener-bener entuk ridho lan maunah sing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal mekaten ingkang saged kula aturaken muga-muga nek manfaate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.